عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله لا نبي بعده ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني yafkohu kauli amma ba'd <tuh> wonten ngersani pun para buru alim para kiai para sepuh bini sepuh utaminipun banyanipun al mukarram Romoyai ahmad asnawi ingkang kita tenggo tenggo maido hasanaipun keluarga besar bapak jasan bukhari adalah keluarga ingkang lo hormati bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirat rahimakumullah sepindah monggo sarang-sarang nambi -sarang, syukur wan Allah subhanahu wa ta'ala pagi menikah kita tasih pun paling kesehatan kenikmatan dina Allah subhanahu wa ta'ala rupi-rupi nipun pun panjangan sakit menghadiri wontenipun pun majlis ta'lim menikah mugi muki, -muki sedaya beto manfaat barokah fitini wa dunya wal akhirah amin Allahumma amin sholawat ma'asalam Monggo kita aturakan junjungan kita Nabi aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati harapan muki-muki kita sedaya tansah dengan syafaatipun kanthi ucapan Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah. Monggo majelis taklim kita berkahi kanthi wasan suratul Fatihah. Muki-muki kanthi harapan kita sedoyo tansah pinaringan kesehatan tambah keimanan keislaman dumateng kita sedoyo bi bara gadil fa diha a'udzubillahi minasy rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim صراط الذين <applause> لم تعليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إلى حد نصطفى محمد <applause> صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وآل بيته أجمعين الحمد لله من إخوانه من الأنبياء المرسلين والأولياء الشهداء والعلماء والصالحين وسعاد الدامين وجل ملكة المقربين خصوصا شعب عبد القادر الجيلاني ثم لا خصوصا من حضر في هذا المجلس من أهلنا وعليكم من جل قبور من المسلمين المسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم لا حضرة أرواح آبائنا وأمهاتنا Wali li masyayikhina wa li wal muslimat wal mu'minina mu'minat wa ila arwahi khususan Syekh Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Baji Morani Mbah Jah Umrah Dahara Mbah Surhan sekalian Mbah Mati sekalian baji Jah sekalian Bapak Haji Abdul Jabbar Ibu Haji Umi Kulsum Habib Aidit Ibu Haji Sofiatun Mbah Haji Murifan Bapak Haji Muhammad Sudarno Mbah Ma'ruf Asnawi Ibu Mastiah wala hadrodi khususan Habib Hasan wa Habib Jafar Al-Kafa usulihim wa furuhim lahumul fadihah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا اله إلا الله والله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق <applause> من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الفساد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا اله الا الله والله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أفضل الذكر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله, لا إله. لا إله. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان ربي رب العزه عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم شراد الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى فائدة أتوي إكي فائدة Yahrumu haram musafahatul amradi apa salaman karo wong lanang kang medoki. Wong lanang padha lanange cumak sing lanang medoki. Niku haram salaman. Walau kadimen senajan lagi teka min safarin saking lelungan kang adoh. Wa qilal lan didawuha fi hadhil ummati Iku ing dalem iki umat kaumun utawi ana kaum yuko lukang kang diucapake lahum marang kaum mau alutiatu apa kaum lutia. Umate Kanjeng biniki niki ana kelompok kaum lutia. Lutia iku saiki dadine LGBT niku. Wa homo te lutia salah satu asnaf niku telung werna. SINFON sawerna yan ningali Seneng nyenggeti wong lanang padha lanang ku senenge neni Ya sahwat malah nek ring wong lanang Wa sinfunu tai sawerna meneh yusa salaman Senenge salaman ding padha lanang ku neni Wa sinfun sawerna meneh ya'maluna ya bener-bener nglakoni Dalikal amala ing mengkono perbuatan al khabisa kang banget jembere. Bener-bener nglakoni wong lanang dikumpuli lewat dalan ngisine. Iku sing gedhe-gedhene dosa ngungkuli zina. Qala dawu badhum sapa sebagian ulama, wan nadzuru ta'in ingali ilal mar'ati marang wong wadon. Wal amrodi lan wong lanang ning sing ayu kok dheke seneng dingeti zina iku keebu zina. Likhobarin karno hadis Sohikin kang Sohefihi mengenai zina wong lanang ngeti wong weda, wong lanang ngeti padha lanangange sing wang, wong lanange ngganteng ayu. Khatimatun nutai pungkasan visi haki yang dalam si hak si hak niku lesbi wedok kalih wedok akhroja ngetok akan hadis atau baroni usawi imam atau baroni hadisnya ngeten salah satu utawi yana telung wong layak bali kura kersa nampak Allah usawa Allah lahum marang telumau syahadata Allah ilaha illallah Oleh ngucap, Ashadu Allah ilaha illallah. Ono wong, ni ngucap Ashadu Allah ilallah, orang ditompok alih Allah jumlahnya telu. Siji, Arroki wong lanang sing numpaki wong lanang, wal marku bulan wong lanang sing ditumpaki wong lanang. Loro, warroki batu wong wedok sing numpaki wong wedok, wal marku lan wong wedok sing ditumpaki wong wedok. Iku lesbi. Ngeseng nah, arep mau namine humo. Wal imamul ja'iru lan pemimpin sing lacut niku maca syahadat Allah ora kersa nampa. diriwa ndiriwatake malih anhu sangking Imam Tabrani. Anhu saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da bue ida atat Idza atatnalikane nekani almaratu sapa wadon almarata ing padha wadone fahuma mongko te wadon loro mau zaniatan iku kalebu zina karone Wa lam lan becik werwa sirane annata nisa setuhune oleh kumpul wadon kelawan wadon haram niku haram Wa azarna azzarna lan ditakzir, ditakzir dihukum sing kapok. Paling siti digebuki, eh paling akeh digebuki ping telung puluh song. Bidalika sebab mengkono tumindak. kolal kodi dawo sepoy kodi abu tayyib. Wa ismu Ili dusane wong wadon karo wong wadon ka ismi zina padha karo dosane zina. Kolal Qdi Huainin yukrohu dimekrohake Lilmar ati kanggowe wong wadon alati Tamilu kang duwe rasa seneng sapa wadon ilan Nisa imarang wong wadon liya apa sing dimekrohake, annadaru ngeti ila waji marang ra wong wedok liyo wong wedok ngeti wong wedok makruh nek wong wedok mau duwe rasa seneng ring wong wedok sing dingeti wa abdanin lan uga ngeti awake wong wadon wa antudho ji'alan yen turu bareng sapa wadon dhuna ing wadon liyo Bila hailen tanpo anane alang-aling. Kama kayadene perkara fili jaling ing dalem hukume wong lanang. Qala dawu fil ujalah ing dalam kitab ujalah wa tashbihuhu taidi padaknone wong wadon karo wong wadon wong lanang karo wong lanang yaqtadi kunatrafi tahriman nadzuri ing harame ngeti bisyahwatin kelawan nganggo syahwat. Wal mudo chaati ja lan harame turu bilaha ilin tanpa aling-aling. Kama huma kaya ole utawi ngeti. Lan turu awar muharram niku diharamno karane minar rijali saking podo lanange. Faslono taifasal fi azfil musani ing dalem dakwa zina. Wong lanang sing direksa awake saka zina tegese ora zina didakwa. Awil musonati utawa ndakwa wong wadon sing direksa awake didakwa bi zina kelawan zina auliwatin utawa kelawan wati dubur. Dosane ageng ndakwa wong zina menis sing atas-atas. atos biasane WA niku terus katot to kabar ora dicek ae eh, langsung anu kok hari ini anake anu -anak, bareng anu niku asempen terus melu nge -share. melu nyampeke noreng wong liya niku yo melu kelebu dakwa zina awliwaten to dakwa liwat taala والذين يرمون المحشنات ثم لم ياتوا باربعه شهداء فاجلدوهم فاجلدوهم ثمانين جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة ابدا واولئك هم الفاسقون الا الذين تابوا إِلَّا الَّذِينَ تَابُوا مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَأَصْلَحُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ إِنَّ الَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْغَافِلَاتِ لُعِنُوا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَأَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ <applause> Walazinate wong akeh yarmu nekang padha dakwa sapa le zina. Ndakwa zina. Al-muhsanati ing pira-pira wadon sing direksa awake sangka zina. Dewane e ndakwa. Sumalam ya to nul ora bisa nekakno sapa wong bi'arbaati syudah ing patang saksi. Golek seksi papat de isa. Fajli tu monggo ngebu kono siro kapehum yang wong mau sama nina jaldatan peng wolong puluh gebukan. Ingka nalamun ono sopong sing dakwa mau huron iku wong merdeka. Wa ingka nalamun ono wong. Eh, ruhu monggo liya utai merdeka, nek sing merdeka digebuk peng wolong puluh, nek sing orang merdeka tegesi buddha. jladu digebuki Arbainalawan ping patangpullo mega budha iku ukumane separone wong medeka Nek wis d dobar mbok hukum nekk-heke dadi seksi apa aja mbok tompawala tak balu lan aja nampa sia kabeh lahum kanggo deke syuk syahatan ing penyaksian abadan selawasamadama lagini langgeng sopong mau musiro nik wisih netepi, ala qadhafi ing atase oleh ndak wa zina wa ulaika te wong-wong sing ndak wa zina ra diseksi humul fasiquna iku wong sing padha fasik Ilal ladina kejobo ngake tabu sing podo gelem tobat sepa ladina mimba didalika sangi sausin dakwa ring wong lio gelem tobat ditompok wa aslahu nuli gawe bagus ngamal bagus sapa wong fa innallaha mangkasine Allah ghafurun iku bakan zat kang akeh ngapunane rahimun tur banget gedene welas wa qala ta'ala innal ladzina tamanan sedeneng akeh yakramuna innal ladzina so akeh yarmuna kang padha ndakwa sapa ladzina al musonati ing wadon sing direksa awake Al-ghafilati kang ora tumindak anil maksiati sangking maksiat lu inu wong sing dakwa zina wong wadon sing awake direksa sangka maksiat kok didakwa ngerti ya lu inu mongko dilaknat isa wong mau benallahi antarane Allah Lu inu dilaknati sapa wong mau. <coughs> Fit dunya eng dalem nalika dunyo donya ya dilaknat, wal akhirati na akhirat, -akhirat yudilana dilaknat ku apa to dilaknat laknat kan arab dilaknat maknane didohake sangka rahmate Allah walahum lan kedue wong-wong mau sing ndak won zina adzabun seksa so azimun kang banget gedene kapan niku dina sing siksane kaya ngono Yo mata syadhu dalem dinane padha nekseni alihim terhadap para makhluk alsinatum apa cangkem dhewe-dhewe. Cangkem niki benjing matur nang Allah kula tumindak ngeten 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 ngeten. Cangkem wingi aku kabeh. Kabeh aing kardha iso. Ya dino iku kabeh cangkeme menungsa aku dhewe-dhewe. Nakseni ala alsinatihim cangkeme ngomong wa aidihim tangane ngomong wa arjul wa arjulihim lan sikile yo ngomong. Dadi seksi kabeh. Nakseni bima kelawan tumindak kanu kang ana Wong-wong sing dodo dosa mau ya padha nglakoni. Dilaknat nang donya dilaknat napa? didohno sangka rahmate Allah kayak penyakit sing macam-macam, kayak bangkrut. atau malah suali e, eh. malah tuka tuku mobil, itu dilulu kali Allah. Wa akhra jalan ngeto akan hadis asyikhani sapa imam Bukhari muslim an Abi Hurairah sangking sahabat Abu Hurairah. Hadisnya, <tuh> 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 anna Rasulullah ya Sunne Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka lay kudhawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh ngene. Ijtani bu ngedohono sira Doi asaba ing 7 dosa al kang bakal ngancurake marang pelakune. Doi dosa 7 sing sapa nglakoni mesthi dihancur banget. itu, niki. Kila ditangkletakan ya Rasulullah do kanjeng Nabi. Wa ma ta napa mawon hunna iku dosa pitu. Ya pitu napa mawon kanjeng Nabi. Qala dawu Nabi, asyirku billah syirik kelawan Allah musyrik. Nabi. Wang lakoni syirik wis mesti hancure. loro wasihru lan sihir wong belajar sihir ya ngono soalé wong belajar sihir iku dak bakal mandi nek urung kufir durung murtad durung kafir bismillah telo <tuh> Wa nafsi lan ini awak-awakan tek secara langsung disembelih digorok utawa langsung diumbeni racun utawa ana no weteng digugurno diaborsi diumbeni pil Masyaallah berita wingi niku Bojonegoro nggih bocah SMP niku hamil setahun kok pirang SMP ini. Masyaallah. Allah. Wakat telun nafsi nomor telu mateni awa-awaan Allah ti haroma kang aramake Allah sabab Allah illa bil haki kecobone ono hak mateni. Papat wa aklumalil yatim lan mangan bondone anak yatim. Lima, warriba lan mangan riba. Enam, watawalli lan mengo ya mazah dinane, tempu e peperangan. Pitu, waqadful muhsonati landak dakwa wadon kang ora tau tumindak zina didakwa zina. Al-ghafilati kang orang lakoni dosa, al-mukminati kang mukmin. Wal Hakim lan ngetaaken hadis sapa Imam Hakim ayyuma abdin sapahe seorang hamba awi mra'atin to hamba wadon kala kang ucap au kala to ngucap sapa wadon liwali datiha marang <coughs> wong tuane ya zaniatu eh wong zina ana wong guneni wong liya sing duneni wong tuane kowe iku zina da ku padha karo dakwa. Walam yatlu, orawaruh, da wa. ya teluk hale ora weruh sapa wong minhasangi wadonmu alazina ing sing nglampahi zina, padha ora roh. Muning ono. Iki padha karo dakwa. Ya Wong sing uneni ibu eh. te ibuke dhewe utawa ibuke wong liya kuwi ku wong zina berarti ndak wong zina jal adat mongko bakal jilid huma ing lanang wadon mau wali walidhatu huma sapa ibuke yaumul kiamati yaumal kiamati besok neng ngene dina kiamat merga sing nguneni napa Ibu. Ah. Eh, liru. Yeah. Auqolat liwali datiha marang anak wadone. Ana wong anak wedok diuneni. Kowe iku penggawa Mesina apa? Ha iki jenenge ndak wae. Lah donya iku ora ana wong tuwa dihukum gara-gara salah ring anak. Nah, mulane besok ngukumene nang no akhirat toh. Jaladat mongko bakal jilid huma ing wong tua loro ing wong tuane sing nguneni mau. Sapa wali datu huma anak wadone wong tua sing sing nguneni anake mau. jilid yaumal kiamati besok no dina kiamat. Di annahu karana setine kelakuan la hadda iku hukuman lahuna keduwe wong wadon fi dunya nalika ono dunya. Kenapa? Wong tua ora kena dijilid gara-gara ndak wana. Lah di jilid, goro -goro Lati besok jilite nang no akhirat. Wa huma lan ngetokaken hadis sapa Imam sapa mau Bukhari Muslim Syekhon Manutai sapa wong kadhafa iku ndakwa sapa mamlukahu ing budake bizina kelawan zina Wang sing dakwa budak ing lampai zina yuko mumongka diju menengake Alehi marang bendndoone alhad dua pohat yamal kiamatimbeso no Dino kiamat dadi hukumane benjing teng Dino kiamat merga budak yo ngon nalika jeragane salah ora iso diwales nonya Ila aya kuna kejobayan tanapa keadaane kama ko persis kaya oleh ngucap sapa bendharaane kejobanen budaya anjen bener-bener zina. Wa qala lan daus sapa Bakdum sebagian ulama. Wa mimma iku setengah saing perkara amat kang rata bihi iklan ma'al balwa apa coba. Di antara coba sing merata maknane sering wong dong lakoni. Qalul insani ku ole marang biduane diuneni ya muhannisu ya quhbah hey, begeng he begengge wong ngundang wong begengge iku ya kalebu ndak wa zina mergo begengge iku wong wadon sing tukang zina Walis saghiri lan nalika nguneni marang bocah cilik diuneni ya benal quhbah kowe ku anak begengge ra ngono ya padha karo ndak wa zina utawa meneh ya wala he anak zino wa kullu dzalika ini ucapan mau ndak wa zina mau minal kabeh ini termasuk pira-pira dosa gedhe Al muhlikati kang bakal menghancurkan marang pelakune itifakon kelawan mufakate ulama. Wa qad <tid> ijma'atan mufakat al ulama usapa ulama mufakat ala annal murada ing atase sedune sing dikersakno minar ramyi saking lafal rom romyu fil ayatin dalam ayat iku arramyu ndakwa bizina kelawan jinan <tid> wa te ramyu iku yasmalu mencakup arramya ing ndakwa bil kelawan sodomi ama ya kulo kaya oleh ngucap sapa wong ati marang wong wadon wong wedon dune ning ngene ya zaniatu ya wazina ya baghiatu hai pegengge ya qubhatu hai pegengge aulizaujal taungune ni bojone ya wadon ya zaujal kubha e bojone wong wadon kang nakal aulibintia taungune ni anak wadone ya bintazina hai anak zina Aulira juliyazani he wong kang zina, auya mangkuh he wong kang dizinani. Wo ape niku ndak wa kabeh niku. Aulya muhannisu he pencang. Fa man mangko ti wong iku ndak wa sang mung musanen ing wong kang isih dijaga. Wong sing dijaga awake sangka tumindak zina. kok lakoni zina iku jenenge muhson. Nomaxude biye dijoko awake sangkanjina katumindak zina. Wis taurah rasane kumpul bojo. Kujengene wis direksa, wis taurah rasane. Eh, faman mongkate sapa wong ka ndakwa musonnen ing wong sing direksa ghayra farin kang ora anake wakine lan ora budake lahu gede wong sing nguneni mangka ditakzir sapa wa au rahu taliane uzzi ra mangka ditakzir sapa wal muhsan utai sing aran muhsan gunane ing dalam kene bab zina iku mukallafun wong sing mukalaf sing dibebani hukum kurun kang merdeka muslimun kang islam afifun kang jaga awake azizan zinan zina Waanwa izo jatin lan saking ngumpuli bojo amum am, amluuka utabudhae ning fidu buriiya ing dalam dalan muriine Faman meng kote sapane wong fa'alang lakoni sapa wong watan ing kumpul haddu muko dihukum sapa wong bis sebab wong kumpul Awati auto ngumpuli sapa wong hal ila tau ing bojo adone tapi fidu buriha ing dalem dalan burine wadon Lamya cipang kawajib alaramihi ing atasi wong sing dakwa wong mau bezina kelawan zina ora wajib haddul qadhafi apa ndakwa apa hukumane dakwa zina wa in senajan wis tobat wa saluhalan wis bagus alu apa tingkae wong mau Fa'idatun ta fa'idah man ta wong kodafa ndakwa mong akhara ing wong liya benaya de hakimin ngarpe pak hakim. Lazima mongko wajib ing pak hakim ayab asa yen ngurus. Ayab asa yen ngutus sapa pak hakim ilai terhadap pendakwa mau wa yukhbira lan ngabari sapa pak hakim hu ing wong mau nek liu tolaba supaya dituntut bihi sapa wong. insyaallah mun karep sapa pahakim kamma la usaba ta kayae lamun tetep inda unung ngarsane pahakim haqquman haqqul maliyan opo hak sing rupa bondo ala akhara wajib ing antase wong priya wahuwa halute wong monggo layak lumu dangeri moko ya'lamu yalzamu wajibhu ing pahakim ilamu opo ape weruh niku bakte Perdata KPN iki tak waca cepet mawon. Bab Syarbil Khamri bab mertelake ngombe arak. Dosa kuwedhe malih niku ngombe arak. Ngombe arak niku sing datik na wong mau enteng lampahi sedoyo dosa-dosa liyane. Ngasek, kufur kelakon. Wong nek semendem iku ngomong isenake dhewe iso dadi murtad. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان إنه لكم عدو مبين من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون Ya ayyuhal ladhina amanu weh e lingau nga ke amanu kang podo iman, innamal khomru angin berstiniw tai ara, wal maisirulan totoan, wal azlamulan. Beraholo, eh, langundi nasib, ritsun iku pira-pira kereget, min amali syaitan sanging tumindake e syaitan. Mulane fajitani ibu ngedohana sira kabeh ing kabeh mau. Ara, totora, tataan, nasib iku kabeh tumindak setan. Tingali. Aja ngesek dobek lakoni angger ke kelinggal la alahu mesti sira kabeh tuflihu naiku padha bejo. Azlam neguna ba ngundi nasib ngundi nasib niku napa Zaman jahiliyah ngarep Ka'bah nang brahola pirang-pirang ana sing paling kuwede ni brahola iku 300 widha brahola mubengi Ka'ban, um, ana sing paling kuwede ini. la brahola sing, nah, sing sing paling kuwede ku ngarepe didokoki kados wadah ngeten jerone panah anak panah lah anak panah iku ditulis beja pamacara kene cilaka mujur prekasa hancur. ya nah, terus panah sing ana tulisane niku dikok jur wadah ini, terus dikopyak buku-buku-buku diuncalno siji sret sing tiba iku delok nek tulisane ajur aja wektu tukuna kowe ling ndi kae eh azlam nek badhe dihajat apa Ngoblok, diuncal siji klutik tiba nek tulisane kok makmur bejo ya semoga Siti Makmur, di sini ngadu nasib. Iku kabeh pokali setan, aja dombo lakoni. Wakala Rasulullah dausapu kanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi Kullu muskirin utai sekabene perkara kang mendemi haramun niku haram. Senaja. Masya Allah. Kalau <tuh> ini akhir-akhir sung wanto terus loh, lho gumen. <tuh> Pun tilemoni ujimu antuk nih. di mau. Kulu muskiren perkara sing mendemi haram meniku haram senajan mengsa tetes. Harak sa tetes haram. Yunajis. Rawa ceritahu ing hadis asyikhani Sopo imam Bukhari Muslim wa Abu Dawud wa Nasai. Wa dawud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala fakullu muskirin khomrun ala elingo ngosiro kabeh fakullu muskirin tai sekabene perkara kang mendemi khamrun niku hara wa kullu khamrin tai sekabene hara haramun hara wabe perkara mendemi iku jengene hara kabeh hara mesti haram nek ngono apa sing mendemi ya haram Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la ya wa nyegah sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angkul limuskirin saking sekabehane perkara kang mendemi wa mufattirin lan perkara kang kendu ne awak rawa cerita yang hadis sopo Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud ganjaran iku no awak kendu. Kala al-Khattabi al-mufattiru taising darani mufattir perkara sing gawe kendhone awak kullu syarabi niku sekabehane perkara sing diombe yuri saka nyebabake al-futura ing lemes wal-khudura tegese lemes bil adho'i ing dalem pira-pira gauto awak wa akhra jalan ngetoakan hadis as-Syaikhani sabai Imam Bukhari Muslim An-Abi Hurairah sayang sahabat Abu Hurairah radiyallahu anhu. An-Nabiya satu ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala iku dawu sapa nabi ila yazni orangi rozina azani az saungkang zina. Ina yazni naliko zina sapa dheweke wa huwa halatai dewae mu'minun iku mu'min. orang ngira wong anggar mu'min kok dia -e zina. Lah nek kepangin zina, mesti nopo. Ilang de. Tengah -tengah zino, iman ini Nah, Kau tengah-tengah zina, iman ini lepas. Nek dia -e bar kok iso tobat, ne, balik, nek ora ke darung lepas. Malah ini na'udzubillah bar kok mati, ya wes ah. Imane wis lepas langsung mati. Wa la yashrabu lan orang ngira ngombe al-khamra ing sapa wong. Ha ing arak wauha hale dheweke mukmin jo mukmin yo Ana wong kok ngombe arak, nalika dheweke ngombe arak dak bakal dhewe mukmin. Kok mukmin dak bakal eh kok ngombe arak. Insyaallah terus nggih. Engge. Kok mau dak bakal ngombe arak, Dik? Tumindak ngombe niku imane lepas teko awake. Kone dhewe tobat balik meneh. Nek kedarung Rato'bat tobat, kedarung mati orang nggawa iman. Wala yasriku lan ora nyolong, ora korupsi, ora macem-macem nyolong. hinaya asariku as sapa maling hinaya sri kunalika mlakoni maling sapa wong dak bakal wong mukmin kok nalika maling kok dhewe jeng bawa iman ora bakal maling dadi nek ana wong kok maling panjen imane lagi lepas Wato barani ulun ngetaaken hadis sapa Imam Tombaroni manut sapa wong syariba iku ngombe sapa al khamra ing ara Wong sing ngombe ara Khara ce mongko metu nurul imani apa sinari iman dunya Kara <khoro> jammangka metu nurul imani opo sinare iman min sakking weteng e wong mau dadi pejudut metu iman sangko awake wong mau. Wa ahmadulan ngetahkan hadis semua ahmad bisa natin sahih Mudminul khomri Utai wong sing langgeng nongu biara In mata lamun mati Min gairi taubatin tanpa taubat Laku ya mongko mesti kebetuk Laku ya mongko kebetuk sopong Allahing Allah yang Allah Ka'abiti wasanen kaya dosane wong nyembah patung Nyembah braholo kaya mati kafir Wa ibnu Hibban lan hati ibnu Hibban. Wa ibnu Hibban lan ngetaakan hati ibnu Hibban fi shohihi dalam hati shohih ibnu Hibban hati seman. manu sopo wong laku ya kepedok Allah yang Allah mudmina khomrin hale kelanggeng nongung biara laku ya mongko bakal kepedok sopo Allah yang Allah Ka AB diwasani, Ka AB diwasani. Kaya dene wong kaya wong kang nyembah patung. Ngombyarak kok kegawa mati, dosane kaya wong nyembah patung. Wato barani nyulani utakake ati se <k Ahí está> mung <coughs> <coughs> Wato <tuh> barani uleng ngetaaken hadis supaya Imam Tobarani bisa nadin nganggo sanad sahihin kang sahih An Ibnu Abbas. Qalang endi kok sapa Ibnu Abbas lamma khurimat nalikane diharamake al-khamr apa Masya mungko padha mlaku ashabu Rasulillah sapa para sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak duhum sebagian sahabat ila pak metui sebagian sing liho bareng ayat tentang haram, harame, arak, mandap, sahabat itu langsung peduli Hai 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 durung, Hai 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 wahyu arak haram Hai Hai arak haram Hai Hai arak haram Hai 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 mubeng Hai wa wa qaulul lan padha ngomcap wis diharamno al khamru wa para iki haram wis arak wis diharamno lho ilat lan didateake apa dosane ngombe arak adlan ing ngimbangi bizine Waju ilat lan didateake apa arak adlan ing ngimbangi, eh. ngimbangi. lisyrki marang dosane musyrik kono larangane diwor antarané sireg kang karo ngombe ar. Wanasaiyul lan ngutakaké hadis saka Nasa'i an Abi Musa sing sahabat Abu Musa. Ka'anna usina Abu Musa kanaikono yaqul ngendika, "Ma ubali. Ma ora merduli ingsun. Syarbun khurrimat. Karena ono sopo sahabat Abu Musa ya kulung di koma ubali orang merduli engson suribat opo to diumbi al apa arah, au ubitat disembah hadi syariatu opo iki caga min sangking liane Allah serap perduli aku uang kok ara tek de tek nyembah brahulos podo tuh Inna huma satune nyemba, nyembah ngombe lan nyembah berhala fil ismi ing dalam dosane abadun iku mutaqaribani ku saling parek. di antara dosa antara dosane ngombe arak kali dosane musyrik niku padha ora aku kanggo ngaji ngoten niku سمادرينا مولا يا صلي و علمت إيمان أبدا على حبيبك خي الخلق كل من

بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وارزقنا علما نافعا آه وعملا صالحا متقبلا ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربينا صغارا افتح لنا باب الفتوح يا الله افتحنا. والرحمة والله يعطينا والله يعطينا علوما نافعة اغفر لنا واختم بحسن الخاتمة